Ana apa ta, Gak? Kok kaya ora dadi karepmu? Kowe anggere tak kancani tenguk-tenguk kok mesti nglungani, anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jare mau janji dina iki golek ngengeran Swita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa ki piye? Nek ana perkara omong karo aku to, Gak, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembug wong loro. Lung. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya akeh, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jane di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya, adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki tratapan, sir-siran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak prau cilik. Seneng banget ngguyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane. Bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok tratapan kaya ninggal jejabang ning tepining Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adikku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama heeh kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulungi ki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane kowe karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih Semar karo aku ki rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis ming kaya ngene iki. Ora bakal owah. Lah mula kuwi aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakokke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya, Lung. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora ndidit numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngapa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane gendang golek ngengeran meneh, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripun sami mbal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian nenggih atmajanipun Kelurah Semar nenggih Kelurah Bagong mangono pangudas maraning Driya. Pakde Pakde Tommy kok kaya suarane Bagong.
kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa iki bar tak kei jam tangan barang isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wow! Wacagak. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wah. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih Cah Bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Heeh, wah, aku ngaturake sembah sungkem siwa ndekem tak antem ya, Pak. Ya. Bagong lho iki. Heeh, wah, jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa. Ae cindil mburimu kae sing urip to. Kowe iki ora sembrono iki Pak Demu Bilung. Pak De bilang. Pak De bilung aku ngaturke bekti ya, Pak De. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apik saiki, Pak. Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak. Oh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis. Apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok Gong, aku ora tuku kok Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong. Oh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambiyen ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Anggere jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki tentu terbung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pak Dembilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, Apa? aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Oh. Aku entuk sasmita serate bangun desa kuwi kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Oh. Terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisruh. Bathara Guru iki. Sebabe Tak jaluki mlemer tangga jiwa ora gelem. Ning njaluk syarat, bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk mlemer tangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. Wah, Bathara Guru kita tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune, Kok? Gus. Lambe kok arep dituku ora. Terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Mosok. Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku lapor bapak,
Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra di muka. Ah bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbanguna desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye, Bagong aku patenana. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Wih, ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke ki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putiane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa didol, rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumone kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Mau critani kok. Pakde, aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus Dilaporke Kanjeng Rama, Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togok utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gok? Sik to. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wow. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus Mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. nek asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme, Gok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Lara ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus Ayo ngono kuwi. nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gok. Kowe munggah ning Kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik ki. Ora ono balik kok untal ngono kok. Aku nek munggah ning Kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning Kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gok. Lara ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulih kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulai ya, Gok. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku
gandeng kowe kuwi anak swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa aja njaluk tulung ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu kowe munggah ning kayangan atrene modar padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa ngene wae kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke sapa kowe tak dandani gelem ra ning ora wedok lho gah aku mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan ora ning kayangan dandani cara sapa sing ora diwelekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji sapa Raden Janaka berarti aku kesusu malah misoh aku berarti aku arep dandani Raden Janaka heeh asik wah seneng iki sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku ben go tergilas-gilas karo tergilas-gilas ki apa hak plitesi mbok siji ha iya gelem kowe gelem nek gelem saiki kowe toto-toto sedekep piye tak cipta dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca siap terus anggo munggah ning kayangan ya ha iya oke jos iki menek ora aku kok malik piye mbuh aku ora urusan ora usah malik ra apa-apa wis benteng ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho nek kowe diajar wah mbok cangkeme sing apik wae kowe iki arep ngekeki dalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu wis gak didandani wis niat ta munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak yo toto-toto yoga heeh togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kowe ngapa ya gok mas cangkeme digojaki menengo ki lurah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe nalika semanten mandi panyuwuning ki lurah Catugara ilang wujuding Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara piye wae kok ora gek mulak-malik iki ora krasa wong iki kowe iki wis malik masa iya kono ngilu ning jero kono tak ngilu sik ora percaya karo lambe torong waduh waduh diane gleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Kang. Ya, padha-padha. Waduh, jan iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Teguk. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske to. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam perjiwatan baya mira baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah, nek kowe cara kaya ngono kuwi munggah ning kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek. Rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe to, Gek. Nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Gek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan to, Gek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing wali. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa?
jublek suwenge ting glenter. Sik. Raden Janaka niku pating paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye to, Gek? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokean gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan toga ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan. Kasrepan tingkaing mungsuni lan padha kadang ayataya. Iki sula apa? Toga, aku bingung, Toga. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane iki gembira, rerap-rerapan nyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Toga, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi, Toga. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem slendro patete 6 Toga. Nggih, pun rika ndang cekak-ceket. Ndang budal teng kayangan. Aku njaluk pangestumu ya Toga. Nggih, ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok rasah metu. Sia-sia ora. Mulih wae aku. Mulih ngono ora. Aku budal ndhisiki laku to, Geng. Ngatos-atos.